Apa ae kon iki? Sampeyan niku apa, Cak? Kok Nandur ngene lho, kan? nandur apa? Gedang. Nandur gedang kok koyo ngene iki lho. Lah ngapa nandur gedang gak ngene iku? Lah iki apa jenenge? Iki apa jenenge? Gedang. Lah terus tak ono ngene iki apa jenenge? Ya nandur Lah gedang. iya iki jeruk. Berarti ngene iki nandur Nandur jeruk. gak ngono, Cak. Maksudnya nandur gedang iku ya wite sing ditandur. Sok kon anakmu butuh-butuh gedang rene. Iki paling gak tolong sasi. Bosok, Tukul. bosok. Carane nandur gedang iku ya wite gedang dincepno. Iku nandur apa? Wite gedang. Aku nandur apa? gedang. Sing bener ndi? Maksudnya nih, Aku iki gak ngerti ngantakon Allah ngerti. Akbar, ya Bisa oprek dosa wong. kon timbang ngisi-ngisine wong kok gak lemos ngene, Cak. Maksudnya iku he. Kenapa kono nandur kono sing kono? Ya gak mau. Duh. Kok wong sampel ae ngene iki. Ngene lho, Cak. Maksudnya lek gedang ngene iki dipangan. Kok aku mari kakean kita tandur. Kok lek kepingin cara ngono ngene iki kepingin ana wae ya nandur wite gedang. Iku sing nandur wite gedang, aku nandur apa sih? Nandur gedang. Lah itu bener apa salah? Kok Ya Allah, tujuan sampean niku nandur ngene iki cek apa? tujuan aku teko omong ngene bertani. Tujuan nandur gedang. Bercocok Bercocok. bercocok tanah. Bercocok. Maksudnya ngene lho. Bercocok tanah. Aku suwe-suwe emosi. Maksudnya nandur gedang iki gak ngene, Cak Ini wite. ini nek iki wabeh ngene malah akeh. Bosok. Woi tambah Bosok. iso rumbut koyo alas ngono ngene iki. Ngene iki bosok salah, Cak. Sing salah dicorek kok salah-salah kok kon kok guru ae kok iku. Lancen aku guru. Guru apa? Maksudnya ngene iki salah, sampean iku bercocok tanam sing salah. Wong tani kok gak tayoh ngene iku lho. Sing salah sapa sih? Heh? Sing salah sapa? Gak melu desa apa sampean yo? Lah iya yen nek aku dhewe wong tak wong ae lho. Loh, maksudnya iku ngene lho, Cak. Ya apa rek wong iki rek? Sampeyan iku tak ulangi kene ae. Kon ulang wong guru kan ulang. Anjen aku guru, kate apa? Tapi akan duduk murid. Maksudnya ngene lek kepingin gedang iku wit acara ngono sampean kan ngene iki cek akeh gedange ya, Nah. cek dadi akeh. Iku nandur wite gedang. Gusti Allah. Sebenarnya ini kalau nandur gedang ya, wong lihat tuh. Cak sila nandur gedang wis nguwo, ketok gedang. Kon wet suwe tadi. Katuk-kutuk. Lho tapi ku kok iseng iso nggarai menghasilkan ngene iki ya wite duduk gedange, Cak. Bareng ditekuni mesti menghasilkan. Ditekuni rek tapi ya sesuai prosedur ngono lho. Wah, nekune gedang.